Sapadeng sun kang tumiling ngulati puspita kang medem endah ing warni mitring taman putraning sun nggih kula Pandhu wonten timbalan iki ngadhewuh Kanjeng Rama Prabu bombong tiasing pun Rama sakwuse jeneng sira kulup bali marang Praja Ngastina klakon boyong putri katelune pisan inggih Kanjeng Rama iki putri saka ngendi wae Rama dene ingkang lenggah ing ayun menika putri Manduratmajanipun Prabu Kunti Buja ingkang asesirih kusumaning Ayu Dewi Kunti Taribrata banjur sing angka 2 menika putri saking negari Mandara Katmajanipun Prabu Mandrawati ingkang asesirih kusumaning Ayu Dewi Madrim banjur sing mburi menika putri Plasa Jenar kadanganemipun Prabu Gendara inggih putranipun Prabu Swela ingkang asesirih kusumaning Ayu Dewi Gendari. Mengkono. Yai Semar, kula sinuwun. Yo, ingsun nélakake rasa panarima kabeh iku mau ya saka pamuji pangestune Kyai Badranaya. Nggih, sami-sami sinuwun. Saged kula nggih namung kados ngaten menika. Ambok bilih wonten klenta-klentunipun kula nggih nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi ngopo, Kyai. Banjur karep piye, Pandhu? Inggih. Kanjeng Rama dinten menika badya kados pundi? Anggen kula nglebeti sayembara pilih menika. Kula minangka sesulih saking kadang kula sepuh Kang Mas Destarastra. Dinten menika paripaksa kadang kula sepuh Kang Mas Destarastra ingkang kula purih inggih menika miji salah setunggiling putri sinten kemawon ingkang dados keparingipun Kakang Mas. Kula namung ndherek kula ingkang nekseni lan para putri kowe ora kena enda kalamunta winengku Kang Mas kadangku sepuh Kang Mas Destarastra. Mengkono Pandhu inggih Rama Prabu Destarastra kula wonten dawuh Rama dina iki nggih awis saka gedhening rasa tresnane kadang Gusti Pandhu marang sira iki Pandhu entuk putri buyungan 3 cacahe Destarastra sira ingkang
kadhawuhan ya kuwi milih luwih dhisik. Waduh. Wah, kula badhe milih kula kinten nggih sami mawon Rama. Raos kula sampun trimah. Sampun paringipun adi kula pandu pundi lan sinten wanita ingkang purun ngopeni dhateng jiwa raga kula. Sampun ngaten nggih mawon. Kang Mas mboten kenging mekaten monggo panjenenganipun Kang Mas kula aturi milih kula pitados. Badya kados pun ditartamtu paduka Kakang Mas Darbi pilihan piyambak. Wis gagih nggih. Destarata weningna ciptamu menepna rasamu pilihan salah siji. Oh inggih. Kula dipun keparengaken Rama. Iya. Tak keparengake. Acarya parta wekasanmu mah Yekatana. Yeka wisanggeni maya sang hyang Supradepa. Coba saiki para putri katrune pisan. Sira wis padha mangerteni yen aku iki wong caca netra caca hina. Tekse aku iki ora nyawang gebyaring kahanan. Kowe ayu apa elek aku trima. Aku trima nyandang lelakon kang kaya mengkene mula aku njaluk rilaning atimu. Sapa sing rila lahir terus sing batin? Ya kuwi minangka kantining uripku. Aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung sapa bae sing gelem ya kuwi ngopeni jiwa ragaku. Ning aku wis ngendika lho, aku iki wong cacat. Aku wong ora weruh dalan. Coba saiki salah sawijining putri kene, coba tangkep asta karo aku. Ayo, aja duweni rasa rikuh lawan perkewuh. Coba sing ngarep kene-kene maju mrene. Aku njaluk tulung kowe sing maju. Wong ayu aku percaya yen to kowe iki ayu kabeh. Kene. Coba aku kepengin tangkep asta, jawat asta karo putri katrune pisan. Mengko dhisik, kowe kuwi sapa? Kula ingkang Sutya mastani Puwa Dewi Kunti Taribrata. Kunti Taribrata. Inggih, Raden. Ayu. Kowe iki iso momong. Ning sing gedhe pangapuramu aku ora patek seneng wong anakmu ming telu. Wah, aku ora seneng. Ora gelo to. Mboten Raden. Ya syukur. Kene gentenan. Kene maju rene. Nuwun pangapunten Raden. Kowe sapa? Kula Dewi Madrim, putri saking negari Mandaraka. Yo coba jawat asta karo aku wong ayu. Coba kaya ngapa astamu? Iki yo ayu. Tregel. Manis wicarane. Ini cacate anake kok mung loro. Wah, aku ora seneng. Ora gelo to Madrim. Nggih mboten Raden. Ya wis. Kono coba. Kene-kene, endi sing siji? Nggih nyuwun pangapunten Raden. Ya ketok nek putri sabrang iki. Nyuwun pangapunten. Ya coba, astamu kaya ngapa? Jawat asta kene. Kanjeng Rama. Apa nggih? Menika kemawon Rama. Kula remen kaliyan sapa jenengmu mau? Kula Gendari. Bagi sampun kula to Raden. Ora, sing tak pilih kowe. Najan kowe kuwi putri sabrang.
ning aku seneng. Mergo anakmu akeh, anakmu 100. Kula pilih menika mawon Rama. Sampun Rama. Menika mawon Rama ingkang dados memaniking manah kula. Perkawis menika ayu menapa mboten kula sampun trimah Rama. Kula trimah. Sampun menika mawon. Jalaran menapa? Menika anakipun kathah. Kula remen kula warga kula kathah. Kula remen menawi anak kula kathah saged ngopeni gesang kula Rama. Tobat. Dadi mok kaya ngene iki to pandu karepmu. Tobat. Ngerti yen kaya mengkene aku ora sudi ngetutke lakumu Pandu. Nalika semono anane aku iki gelem. Kowe wis ngetokake tembung, kowe wis prastya. Kowe aja semlar rasane ngatimu ngendari aku sing bakal ngayomi karo kowe. Nanging gini yo, bareng aku teko negara ana ing negara Ngastina. Aku ora mbok wengku garwaku mbok kon ngopeni karo kakangmu sing picek kaya ngene iki. Wong buta kaya ngene iki. Tobat. Tedeston temen nggonmu ngasorake karo pribadiku Pandu. Ya aku trimo Pandu, aku trimo. Muga-muga sen jagat sak isine. Besok anakku karo anakmu aja nganti rukun sajeke urip. Jegrek Yayah Tugu Sinukarta Sang Prabu Kresna Dipayana dupi midhanget upatane Dewi Gendari. Saknalika enget gawang-gawang pangandikane ingkang Wa Prabu Sentanu marang ingkang Ibu Dewi Durgandini. Besok yen tedak turunmu bentak sirah merangi tangan landesan dengkul. Aja nyalahake sapa-sapa iku wohing karma kang mbok tandur. Teka kaya ta mangkono pangandikanira Sang Prabu Abyasa ingkang tumanduk marang sagung para putra. Long-longing triya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kandhen. Kulup Desrastra apa dene sira Pandu lan Widura. Rehning sira sakloron wis padha mangku wanita. Destarata ingkang tinemu tuwa. Kowe mengku kelawan putri Plasa Jenar. Sigrari. Apa sira Destarata keduga jumeneng nata ana Praja Ngastina Kulup? Oh, Kanjeng Rama. Kanjeng Rama sembahan kula. Mboten nyono menawi para putra Kadawan Palakrama menika Kanjeng Rama badhe lengser ke Prabon. Duh Rama, Kanjeng Rama. Upamiya sadèrèngipun Kanjeng Rama paring dawuh, kula mboten niat badhe palakrama. Pedah menapa kula rabi Kanjeng Rama lengser ke Prabon. Kulup sira ora kena nduwa kersanipun bapa, pancen kudu mengkene kersanipun bapa. Menawi tetela mekaten kula trimah mopo Rama. Aran kula ngrumasi janten boten sampun kula tanpa hina. Kula kuwatos menawi sumungkeming para kawula boten tandes wonten telenging nala. Sampun to Rama, kula masrahaken bab menika dumateng adi kula pun Pandu. Karana Pandu sampun misungsung jatining katresnan dumateng kula. Pramila kula trimah boten jumeneng nata kemawon Rama. Mengkono nggih Destarastra. Inggih Rama. Ya kulup yen sedyanira mangkono ora liwat. Dina iki ya sira Pandu kang jumeneng nata ana Praja Ngastina. Sadurunge sira mengkone ke Prabon. Ayo manuta kelawan pun bapa dina iki pun bapa bakal lengser ke Prabon.
sira tak paringi busana kanarendran nedya ingsun wisuda ana praja Ngastina. Nggih. Pandhu wonten timbalan iki ngadewu Kanjeng Rama. Sakwise pun Rama lengser ke Prabon, pun Rama bakal napak tilas swargi kengeyang ora mersi para sara marang pertapan Saptwarga. Kajaba saka iku nggih kula Kang Masmu Distarastra karben nglenggahi ana ing Gajah Hoya jumeneng Adipati. Inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Kanjeng Rama Peremban mugi-mugi berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Peremban ingkang mekaten kala wau kula saged amangun negari ing Astina. Dalasan kula saged nentremaken sagung para kawula tasih. Ya pancen mengkono gegadanganipun Rama nggih. Semeh ora hina semubani wangaruna kadinetraning
Engkor apa sabdaning kukila ringkani kara saketer ring kidungane kung lah ing kono ta wau kacarita numusi wedane Prabu Sentanu dumateng Dewi Durgandini sarta sumpahe Dewi Gendari marang Prabu Pandu ing mangke dumadi Baratayuda Jaya Binangun ing mangke wis ngancik Baratayuda Jaya Binangun tegese Barata namining trah yuda tegese perang Binangun tegese gawe kamenangan mapan ana ing Tegal Kurusetra werdine Tegal tegese ora-ora amba Kuru namining trah Setra tegese pakuburan papan ing kono dadi ajanging wangsa Barata lan Kuru padha peperangan 18 dina suwene peperangan ing mangke ngancik kang pungkasan Prabu Duryudana gembong-gembong ing Kurawa mangsah kawan singaning Pandhawa nenggih sang Werkudara Prabu Duryudana den botohi nata Mandura Prabu Baladewa Raden Werkudara den botohi nata Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna sang Duryudana pinanggih lan Bimasena persasat Bathara Kuwera dewane kesugihan campuh lan sang Hyang Bathara Bayu dewaning angin sekawit Tegal Kurusetra padhang sakala rep dadya peteng karana kesabut mendung tumiyung hanggameng amung kala-kala sinela kilat tatit pating clorot sinusul swara bledhek semeder miwah gluduk malger gawe giris yen rinasa kaya nyengkakake wong agung sakloron anggone perang tanding Sancut kumrega tumanjing samudra toya dreng wiraganya banyu sumaput wentit mlekangganira sumingep nampeki miget jangga kang ware jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Werkudara kowe aja bungah-bungah dene iki mbok anggap yen to aku iki ndelik aku mbok anggap yen to aku wedi karo kowe ngerti ya anggonku ndelik iki aku nenuwun marang keparenging Bathara aku semedi nyuwun kaweningan dene iki aku sentuk marmaning Bathara dene iki mbok menawa nggonku bakal ngeterke balimu yang kayangane Bathara Yama. Nah, kedahipun ngaten Yayi. Yayi Prabu Duryudana kedah ngetingaken jiwa kasatriyan. Wani muktine kudu wani larane.
menika nyata-nyata menawi netepi dhumateng jiwa kasatriyan. Ayo, piye kowe Werkudara? Wah, ora susah dadak ditanting, ora susah dadak ditari. Pirang-pirang puluh tahun nggonku ngendhem kapan anggonku bakal bisa kantaran bau karo gembonge Kurawa. Ora-ora yen aku iki mundur sejangkah. Werkudara sing tatak tetek tanggon siadi nggonmu maguting ayuda. Iya. Koko Prabu Mandura. Piye? Saestu paduka mbotoi Yayi Duryudana. Yoh, pancen jroning atiku. Aku mbotoi si Yayi Prabu Duryudana sebab Werkudara karo Yayi Duryudana kuwi loro-lorone putra siswaku. Kuwi muridku. Ing reh olah prigeling gada. Oh, mekaten Koko Prabu. Ya. Lah, menawi ngaten dinten menika kula badhe mbotoi Werkudara. Ya, ora apa-apa Yayi. Prajaga mengkono. Namung sakmangke nyuwun pangapunten kedah dipun cethakaken rumiyin. Ya piye? Menika mangke wangi-wangan menapa mboten? Ah, ora. Wangi-wangan kok bocah cilik. Aku karo ora wis tuwa. Oh, mekaten nggih. Kula namung ngestaken dawuhipun Koko Prabu. Ya, yen pancen mengkono ayo, botoh padha minggir. Werkudara, Urupati kakangku apa petunge mung kari loro. Dasare Kurawa ya tumpes tapis tanpa tabet. Enenge mung kari aku dhewe sing mati, aku apa kowe? Besok mati, saiki mati ora perlu. Wedi mati kuwi wajib. Gedhong ora dikuncar ana pancen dene iki kudu mati ora kurang jalaran. Yo, yen pancen mengkono. Prayipta ding ati-ati iki marganing patimu kelak longgo ketemu maju tak ganjur pecah dasmu kowe. Oh. Wah. Ati kowe. Odias. Wah. Wah.
Gede sing luwih prigel. Hati-hati. Oh. Wah. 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 Yo. Wah. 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 Gede. Didekku gede kuwi. Yayi Prabu. Yayi Prabu Duryudana. Yayi eling. Yayi Duryudana eling Yayi. Eling. Yayi Prabu eling. Yayi Duryudana eling. Eling Yayi. Bocah kuwi. Bocah kuwi. Den, mau pripun to Den? Lah ngerti-ngerti kok mak kelimprek. Alah. Den kula aturi anget Ndara. Ini kenten paprangan dijaga-jagake panjenengan. Alah. Pripun to Den? Mati aku Petruk. Ampun to Den. Oh alah.
Mau dikapake Catro. Oh lah. Ora ngerti apa panjen. Niki mau dinapake den sampeyan. Wah, disabet godo karo Kakang Kurupati aku nganti ora eling. Semrepet panduluku peteng dedet. Oh, Den. Oh, ala dikiat-kiat nggih, Den. Oh, Den. Kula atur yanget. Pripun sampeyan ngantek kawon, kula meru wirang, meru isin. Kula jago-jago kula pun telas kathah. Nek ngantek panjenengan mboten saged nglebetke. Oh, ala kula dadi kere dadakan. Oh, ala Den, pripun? Oh, ala. Wedhus. Ora jarak, ora jarak. Ngantek sak lepek. Diraupi kono, rak. Gare gak ngletek dhewe. Menungso ora tata. Petro, Dun. Mati aku. Mengke riyen. Riyen Des. Niki sing marai. Wong edan. Anggep kuwi ngopo? Niki lho. Lho nika ngeten iki. Ya ben to kok senengamu kok ngewohi-wohi. Anggepmu aku ki mbok anggap apa? Mara-mara rejeko mak celemut. Tanpa nganggo digameli. Aduh iki sepira kok kene terus metu rene nek. Kon gameli. Lho, pripun iki Kang Rayen iki? Ya. Perkudara apa? Kowe iki Senopati jare kowe iki singa-singaning Pandhawa. Kowe wae dikapakake. Wah. Tumintahe Kakang Kurupati. Dudu Senopati piling aku disabet godo nganti semrepet. Kowe wani maju meneh apa ora? Wani. Maju meneh. Ayo maju. Nek kula malas sampean serik nggih. Nggih. Nek kula mati kok sampean gumbira nggih. Gumbira. Ndorongku dolek temandang gawe ngoten niku. Cebres ngoten niku. Petro, pripun? Iki ana gawe. Nggih, pripun? Iki kudu kowe temandang. Nggih, pripun? Kowe muniya bengoka eneng mburine Ndaramu Werkudara muniya ngene. Puwa ngono gak iki? Gong, apa? Yo karo kowe, apa? Pokoke muni tuwa. Wae muni napa? Puwa. Tekse puwa niku napa? Wis to, muniya ngono Ndaramu ora ngerti. Mboten to, wong nyambut gawe niku nek ngerti karepe ngoten mboten tido-tido nek kula ora ngerti nggih kepripun to? Kowe tok kowe iki muniya puwa. Ya Gong, muni Gong. Sik eneng biayane ora digenahke sik. Nek kira-kira ora ning iki gangmu semono. Gur ngono ae Dik. Lek muni pokoke ning mburine Ndara Werkudara. Wis, muni ngono kuwi. Ya yo. Parat tak kira nek kowe mudhar jebul kowe isih urip. Apa adamu? Kula lega rasane atu yen aku durung bisa mateni manusa dedap ora wayah mangsa iso kowe. Wah. Puwa. Puwa.
ora krungu ya, Gong. Dawitene aku nek banter malah ra muni. Puwa. Tuwa. Puwa. Puwa iki templeke kuping. Kocap kacarita kaya antuk pepeling. Saking pambengoking ki ora Petruk iki Mbah Bagong. Puwa tegese pupu kiwa. Umrebat. Pusakane Raden Werkudara Gada rujak mula sinabetake. Wentise Prabu Duryudana ingkang kiwa rebah padha sanalika. Puwa iki apa iki? Puwa. Monggo dhisik. Marek. Nggih. Anggepmu ya apa? Kowe muni puwa ki tegese piye? Aja ngerti sinten? Kowe muni puwa ki tegese apa? Mboten ngerti. Kadang ora ngerti ya ora ngerti kok nekat. Lah ngerti kok muni. Lah nggih niku to. Lho nggih gumun. Kowe ngerti apa ora? Kowe muni puwa ki jalari Prabu Duryudana kasoran. Kowe iki ngerti apa ora tegese? Kowe ora kudu ngerti. Iki Bratayuda iki ora kena kanggo sembarangan. Kowe ngerti ora? Kowe ngerti ora? Nya patanane nya. Nya. Kowe nyang wong elek karo anak wong ora duwe sia-sia. Rumangsane. Alah sing gawake tase sapa? Lho, iki. Iso ngatasi niki napa mboten? Pun. Janji. Kowe ngajani karo Petruk. Menapa kok Prabu? Kowe mau ngajani karo Petruk apa ora? Inggih. Puwa tegese pupu kiwa lek ngono to. Kuwi jenenge Yayi Kresna kuwi ora adil. Kowe ngajani karo Werkudara lantarane bedes buset Petruk kuwi. Mangger piye? Koko Prabu ngajani menapa mboten kaya Yayi Duryudana. Rikala semanten Yayi Prabu eling. Kula ngertos menawi Koko Prabu menika ngengetaken kaliyan Duryudana. Menawi pengapesanipun Werkudara menika wonten pilingan. Mira Koko Prabu ngendika eling Duryudana kados dipun engetaken. Tegese pilingan kiwa. Lajeng Yayi Duryudana ndawahaken pusakanipun. Kenging pilinganipun Werkudara rebah. Tujunipun Werkudara tasihipun ayomi dening Bathara. Dadi nek kosong-kosong. Gitu. 0-0. Koko Prabu kala mau nggih mboten enget nai estanipun Koko Prabu nggih jalari Yayi Duryudana. Kengetan pengapesanipun Werkudara. Aku iki ora ngandani karo Duryudana. Kula nggih mboten nyajari. Menapa kula nyajari rak mboten. Namung puwa. Tak yo ngono ta Petruk? Anggepe Koko Prabu. Dados sedaya menika ngunduh wohing karma. Tegesipun ngunduh wohing pakarti. Ngaten? Koko Prabu mboten perlu menggalih bab perkawis menika. Sampun.
dipun tingali saking ketebian. Aku ora mentala. Ga lho, waspadakno. Duryudana diasap nganggo gada rijak polo. Karo Werkudara kejemen. Sedaya menika wohing karma ingkang tinanem Yayi Kurupati. Kurupati rumiyin inggih nate ndamel kasangsaranipun Pandhita Begawan Maitreya. Begawan Maitreya menika tapa bisu wonten lebeting wana Kamyuka. Rikala semanten Prabu Duryudana menika ndangu kaya Resi Maitreya. Bener apa ora nek Pandhawa ki eneng jroning ngalas Kamyuka. Lah moko nyatanipun Maitreya menika tapa bisu. Mendel kemawon. Kowe iki ditakoni ratu kok dadi nyepelekke. Ya tak pateni kowe. Dipun pejahi mboten pejah-pejah. Resi Mitra lajeng dipun asap mawi padhas, mukanipun ngantos kulitipun ngantos telas. Lah saderengipun pejah, Resi Maitreya menika nyabda, "Oh ya, Prabu Duryudana aku trima titenana. Besok patimu luwih ngenes timbang aku ya kaya aku ngene iki." Sampun Koko Prabu. Weh, ngono ya Janji. Inggih. Waduh. Yo, nek pancen mengkono, dene iki kudu disekseni Duryudana. Inggih, monggo Koko Prabu. Parat Werkudara wong kang kaya kowe. Nadyan aku wis kaya mengkene aku moh kalah tani karo dedapuramu. Ayo katokno. Tutukno kowe wong gemblung. Wong goblok. Rumangsamu sing menang kowe. Nadyan kowe iso ngentekke Kurawa, mangsa kowe iso mukti. Ora bakal kowe iso mulya. Sebab bondo negara kraton jero sak entek-entekke tak ragat perang. Bakale kemenanganmu kowe bakal nemoni negara kotong. Isine mung wong cacat, rondo, bocah loro. Sing padha nangis pating jlerit kuwi bagehamu. Kuwi entuk-entukamu. Patok-patokmu karek mudi hari cangkeme jek elek men kuwi. Iteken cican Werkudara. Wong ora kena dieman. Sampun Koko Prabu, sampun kajengipun. Werkudara, apa? Wis ora susah dipikir Yayi. Ya pancen kaya mengkono kuwi ucape menungso yen isih kebondo kahanan donya ya kaya ngono kuwi. Ora bakal kuwi iso sampurna, ora bakal enggal temekaning pati. Le sekarat kuwi wae pirang-pirang taun wis bentokno bae. Wis karben dadi tontonan. Pancen kudu mengkono kodrate Prabu Duryudana. Angel matine. Kuwi dirubung singgat, dirubung uget-uget kuwi pirang-pirang taun. Wis ditonton saka kadohan.
Narpati Darma putra yang Dananjaya maturing Raka Narendra agung ing Mandura Putu Prabu Puntadewa wis ora kurang cetha ora kurang gamblang mungguh nggone ingsun paring dawuh kelawan Putu Prabu Puntadewa. Nah, dumadining Baratayuda apa to sebabe? Pun kaki kok ora melu cawe-cawe. Sebab pancen lelakon iki tuk sumbere ya saka pun kaki mulane. Nalika pun kaki jumeneng natana negara Ngastina daya-daya lengser keprabon, aku munggah anggraning ukir. Ngripta sarta ngeningake cipta dumadining Bratayuda. Nganti tak serat ing kono ana Mahabharata sang Resi Wiyasa kuwi pancen sing gawe pun kaki dasar kaiden dening Bathara sarta lairing Weda Citapsara. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya nggih. Mula Kang Saka iku kulup. Dina iki para Pandhawa ingkang antuk kamenangan teksih sira ungguling ayuda. Nanging sira aja nganti lali. Aja nganti lali sira darbe kewajiban mangun katentremaning negara Ngastina kang wektu iki dadi pawengkoning para Pandhawa. Kocap kacarita kayata mengkono riwusnya sang Begawan Wiyasa paring dawuh saking jroning kedaton ing mriku wonten tangising ponang jabang bayi Cenger lair kakung putra sawargi Raden Bimanyu ingkang mijil saking putri Wirata Dewi Utari ingkang tetela taksih rewel datan kersa mendel deni Romuwun. Penemban Begawan Wiyasa iki lho iki buyutmu anak swarga Abimanyu wis lair mijil kakung nanging tangise kok ora gelem meneng iki kepiye Penemban? Inggih Kanjeng Paman Prabu padatan menawi wonten jabang bayi lair tangisipun boten mendel-mendel menika padatan wonten bab-bab ingkang nyolowadi. Iya Penemban, mbok iya coba Wiradatana Penemban, mangsa bodho piye kawicaksananmu? Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang, kados pundi menika wayah paduka? Inggih Paman Prabu, sagah dereng kinanten selak mbok menawi kaiden dening Bathara. Putuku nggih para Pandhawa muga seksenana.
besok diwasane punang jabang bayi iki tak kekudang bisuwa mangun praja ngastina kang satemah bisa ngluhurake trah satwarga ngrukunake wangsa Barata lan punang jabang bayi putra swarga Bimanyu iki tak paringi tetenger Raden Parikesit ya Raden Dipayana. Kelakep punang jabang bayi mendel denira nangis mendel denira muwun. Kawulun muninggi Kanjeng Hyang ketingalipun kawontenanipun wayah paduka pun Parikesit menika kala wau sampun mendel. Ya wis saiki kantinen manjing ana jroning kedaton utawi inggih ngestaken dawuh paduka penembar. Kocap kacarita kayata mangkono riwut nyapa nang jabang bayi mendel denira muwun. Arep sidhem permanem Pasewakan Agung Negari Ngastina. Rikala semanten amung kapireng swaraning pambekering turangga krincinging kendali. Swaraning rodaning kreta nanging rinaos kaya wonten ing awang-awang. Astungkara sidham sekaring bawana langgeng. Para Pandhawa nggih putuku saiki nyatane bayi Parikesit wis gelem meneng. Mung dawuhku marang sira Puntadewa eling-elingen yo nggih aja lali apa kang wis tak weca ing arep mau. Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang, kajaba saka iku nggih para Pandhawa mara pidhangetna kaya ana swara pambekering turangga sarta krincinging kendali kae swaraning kreta cahya saka suwarga methuk kunduripun kaki marang loka baka. Ulup paripurna ayahaning pun Hyang ana Madyapada netepi bebasan urip kuwi sangka sapa, urip kuwi arep ngapa, pungkasane kepiye. Urip kuwi peparing ingkang maha urip ya Gusti kang akarya jagat lantarane Bapa Biyung. Lair ana Madyapada, pun kaki lair ana Madyapada. Lah kok dadak urip kuwi ngopo? Urip kuwi diutus. Sing utus sapa? Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake darmaning urip manut kelawan kodrate nalika urip. Lah pungkasane urip kepriye? Ya bali ana ngersane kang maha urip. Ibarat macan mati ninggalo walulang, gajah mati ninggalo gading. Yen to menungso mati ninggalo amal soleh kang murakapi marang bebrayan agung. Mengkono nggih. Munggo apa kang dadi dawuh pengendikaning pun kaki ora liwat dina iki para Pandhawa. Pun kaki kondur marang loka baka, pamundhuting pun kaki aja mbok tangisi pun kaki. Aja nganti ana kang padha ngruntuhake waspa. Sing lega, lila, ikhlas, tulus lahir batinmu sabab kabeh menungso bakal nglakoni. Sabab mati ku wajib nggih. Mula kang iku para Pandhawa dina iki sesantining pun kaki para Pandhawa karya bagya mulya muga-muga negara Ngastina ing tembine bakal bisa gawe karaharjan trah wangsa Barata ya trah satwarga nggih.
Kanjeng Koko Prabu. Wonten timbalan iki kadhawuh Yayi. Ripaduka para Pandhawa tangeh menawi saged nulat dumateng lekasipun Kanjeng Hyang Wiyasa ingkang semanten luhuripun. Aduh Yayi, sedaya gegayuhan menika saged ginayuh. Waton para Pandhawa kanthi tulus ikhlasing manah nindakaken darmanipun kula kinten badhe saged kasembadan Yayi. Mekaten Koko Prabu inggih. Menawi saking menika Yayi, monggo dinten menika sareng-sareng nuwun dhumateng purbaning Gusti ingkang akarya jagat menapa ingkang ginayuh saged kasembadan saya ngrembaka negari Ngastina kinarya ngreksa wangsa Bharata trah satwarga Yayi.